Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Kansa Pranidita Sulistyo, nomor urut 13 saking kelas kalih welas MIPA Gangsal. Kula badhe mraktekake geguritan kang duweni tema patriotisme. Sugeng mirsani. Indonesia negeriku. Korban jiwa raga kanggo negeriku. Hawa tresno marang Indonesia iki. Aku lilo nglakoni sakabehane. Ndadekake tentrem lan gemateni kamardikan. Sopo maneh kang arep jaga? Amung awak dhewe kang kasebut generasi muda. Saiki Indonesia wis merdeka. Uang sing duweni patriotisme lemah kang diayomi ing bumi pertiwi. Saka bumi Nuswantara tumrap para muda Indonesia. Yekti lan bekti marang negeri iki. Ombak-ombak samudra kang dadi saksi. Matur nuwun sampun mirsani geguritan kula. Nyuwun pangapunten yen wonten kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.